Pada siang hari Ludruk Malinda di bawah pimpinan Bapak Parjono pribadi dengan bangga sengaja mempersembahkan sebuah cerita yang tertera dalam huruf besarnya. Syarif Tambah Oso.
sedaya kula turi pinarak engkang sakeca kanthi amreksani kesenian kula seni lotrok malinda arak engkang nomo sampun dados totolan coro mbok pilih lepat kula nyuwun agunging samudra pangasama mijil saking Jawa Timur kabudayan lokal kang nyata adiluhung iku tinggalane para leluhur langkung prayogi amari ngono amari ngono kritik sapa mangke engkang prayoga benginiki ana kerameane ludruk main tengahe dalan nek adepe iki ngadep ngetan Bapak Sukiman sing duweni jatan tangga kanan kerine gak ketinggalan padha dikandani sakturunge sang
bulan wong perlune dijak ewang-ewang biontolan sinoman teko nang kaene gak nyonggok kepem mula Pak Kiman penginiki senenge gak karuan sebab kekarepane wis keturutan wong perlune iki ulang taunan rugi untung wis gak dadi para songom ya alam wis padha nglompok sak duluran ya sak kancawan mula nyaksekno iki pagem Lodrok Malinda sing dadi hiburan penontone lanang wedok gak keting iwak pindang cakwari nok tengah segara ayo berjuang belonem tak tinggal awe-awe Lodrok Malinda hiburane
Parjono iku pimpinane Lotrok Malindang Josari iku panggonane Bapak Kiman sing duwe gawe Omrene panata kanane atiku seneng dasar kepara nyata Bapak Sukiman murah hati dasar kapara nyata Bapak Kiman pancen murah ati aku sak rombongan dihormati lan disalami jaga susu nyang apa sabar dhisik kabar sing diterima Nutruk Malindah tetep jaya
Awan-awan kok turu gerdu jarene prawan kok wis mari meteng ping 3 dididili alon-alon nek delok siaran berita kono kene ana mu September dolor ana bencana no Sumatera Barat dilandang agang bangunan gedung sekolahan porak-poranda hancur lebur rata dadi batang anak gak setitik sing korban jiwa mulai teko arek cilik sampai tekan dem ceritane dolor kawinan wong rabiku cara dadakan aku tepak dolan ditakoni delatapan moro-moro terus dikongkon kawinan aku ditarik rabi dolek nang buri sebab aku sik durung siap rapi jarene bakal bojoku anake bapakku pati bareng tak lakoni tepak anake mbok Rondo Josari nek mbok Rondo umure 55 senengane oyak-oyak Joko anake tak rabi jare dhek gak lega barang anake lunga terus aku digudhong mara tuwa pancen gak temu tuwek aku tepak turu karo anake diinceng karo meneh apese mara tuwa tatak kayune ceklek barang mara tuwa tiba geblak dadak jari suwek legrek
Lah niki Ludruk Malinda sing dipimpin panjenenganipun Bapak Parjono. Alamate Josari, Kecamatan Bantur. Lah maine tenggone desane dhewe niki main teng daleme Bapak Sugiman. Lah niki hajate ulang tahun. Mugi-mugi kula dedonga muga-muga sing diulang tauni putrane dadi putra sing soleh, bakti kedua orang tua, berguna bangsa, agama dan negara. Namung semanten kidungan kula yen lepat nyuwun ngapura. Nek tak tinggal awe-awe Ludruk Malinda sing dadi hiburane. Nggih ditepangaken pancet jeneng kula Sopyan. Niki kula nggak ada kanca dugi Banyuwangi. Suwe gak tau petuk. Aku goleki Yudi. Lah apa lek Yudi kok digoleki? Aku bingung mau pian. Lah apa kok iso Rek bingung? gak tau roh Malang ya. Wah iso bingung. Bahasan tekono Gosari pian. Ana wong klambi putih, ras klambine kuning, brengosan pian. Aku wedi. Lho Dik jalan raya. Nek jalan raya, Ana wong seragam klambi kuning, Heeh. brengosan. Brengosan. Jare wong-wong apa iku? Polisi. Lho ya polisi. Aku gak duwe SIM pian, langsung tak balik. Weng. Nang ndi kon? Ngetan maneh. Lho balik. Balik timbang dicekel. Mari nang ngetan ana wong grumbul-grumbul pian. Enek wong klambi kuning, brengosan. Iya polisi. Polisi. Balik meneh kon. Mandar, selamat jari aku. Terus Langsung balik tak lebokne sret. Neng kopi-kopian sepeda. Lho, Tak uncane bleng ngono ae wis. sepedamu kok goneng-gone pekarangan. Iya timbang kecekel polisi jari aku. Mari ngono terus ya apa? Mari ngono nek wong ayu setengah tuwek nganggo rok dodolan rujak. Lho enten apa Mas Kuntet? Jarene kula wedi wong klambi kuning brengosan, Bu. Ngono. Wong dodol rujak, mari ngono. Ngriki Mas, monggo lek wedi sampean ndelik kon mlebu ning roke aku mlebu kedip-kedip ngono aku. Lah kon ndelik ndek kono. Aku mlebu ning ndelik rok wong wedok iku mau wong tuwek. Terus Mari ngono ngomong takon. Ketok nak wong brengosan muni ngono. Nek wong brengosan ndak ana, nek wong brewok ana, aku muni ngono. Lho, mari ngono takon, apa iku? Muni ngono. Oh iku anu iku komendane paling. Sangke wis tuwek aku, umpama aku sik enom. Sangke wis tuwek, umpama sik enom jare mboke. Muni ngono. Mbah aku yo keringetan sampai nang jero aku. Bingung aku pian. Iki Ludruk Malinda. Kita bernaung di Ludruk Malinda. Malinda. Nah, ngerawi hajati Bapak Sugiman. Sugiman, Gimansu. Gimansu ya apa sih? Padha ae pokok muni metu gimane mari wis pian, padha ae. Ya Giman ngono. Iya Pak Giman duwe hajat. Nyunatne bojone apa? Ah nyunate bojone. Duwe hajat apa sih? Ulang tahun. Oh, ulang tahun. Pak Sugiman diulang tahuni. Loh, anake. Anake Pak Sugiman diulang tahuni. Ayu wonge ya. Hah? Anake ayu. Lanang goblok. Oh, cilik ganteng berarti. Ganteng. Ya Iya. muga-muga donga dedonga. Iya. Didongakno. Mm-mm. Muga-muga dadi anak sing soleh. Iya. Patuh karo wong tuwa. Iya iya. Guna Ha. bangsa lan negara agama. Iya iya, iya iya, heeh. Yang penting sekarang menghibur. Iya. Saiki kan wong Banyuwangi, nyanyi kendang kempul sing. Oh, pangan aku lek nyanyi. Ya. Ya, bisa ya. Bisa. Awas lagune iki. Dino satu kenalan. Arek bisu. Lah piye pian? Sik ta? Lah Jare piye? iso nyanyi kok iso. Aku gak patek ero lek sing kuwi pian. Dino satu kenalan lare ayu. Oh ngomong arek ayu ngono apa pian? Iya wis ayo. Dino satu kenalan Lare ayu. malam minggu cewek Dicokot asu. Lah ya apa sing bener pian? Lah piye? ngejak mlaku
Loro arek gak mlaku-mlaku kok. Loro ya. Ngejak mlaku. Iya wis. Dina Sabtu kenalan Lare ayu. malam Minggu cewek Ngejak mlaku. Aku Senin paing larene Dicokot kucing. Lah piye garo aku pian? Ngene salah ngono salah. Ya apa sih pian? Sing bener piye? Garo aku pian. Jaluk dikawin goblok ngono lho. Jaluk kawin. Jaluk dikawin. Kok ngarep jaluk dikawin jarene lho yo. Senin paing larene. Jaluk dikawin. malam Selasa cewek Digowong long 5. Apa digowo? Ya bejat kabeh, ya mbrodol kabeh. Digawa wong liya, Tet. Gowong liya angge iku lek digawa wong 5. kandal wong liya Ana rem. aduh kejutan Aduh kejutan. Iya, tak gendong. Agak manak-manak. Mana-mana. Kok iso tak gendong lho. Lagune Mbak Surip iku tak gendong iku. Iya, Teko ngarep ben menak dijogeti. Iya wis, Iya. alon-alon ayo. Dina Sabtu kenalan Lare ayu. malam Minggu cewek Ngejak mlaku. Senin paing larene Jaluk dikawin. malam Selasa cewek Digawa wong liya. Ayo kejutan, oi. aduh kejutan aduh kejutan Goblok biasa iku lek nyanyi Dibarani pian. meneh? Iya. Kok iku mang? Heeh. Oh, ya kene kon bagian kene. Mejen sampean aku pian. Dina Sabtu kenalan Lare ayu. malam Minggu cewek Ngejak mlaku. Senin paing larene Jaluk dikawin. malam Selasa cewek Digawa wong liya. aduh